warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di channel, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyak. Nah, ikuti keseruan aku hari ini. Alhamdulillah ijabane sah. Gede. Kilo cas aku ngeletak. Guys, ngeletak guys. Cas ini coba banget. Wih. Nah, tuh ini. Sudah enggak toh. Condang kok endah. Ngatur ya, ngatur. Nah, cepat. Nah, iki kok sineme ditandani, guys. Coba ngengeh ini semua. Oh, lagunya kebo kilo tapi dangdut. Enak kok sini. Kita begini ya. Kita kok sinah ya wis. Anu nih gue lembrek terus jadi bingung kok sini. Halo guys. Dikit. Jangan lupa like, komen. Jangan lupa di-subscribe. Tidak sing tombol subscribe itu guys. Tombol abangnya jelas. Oke. Lontangnya, lontang-lontangnya. Itu. Kalungnya sapi. Pilih no. Lontangnya kayak. Halo Mbok Sina, Masya Allah. Oke. Tangannya mbak. Sini. Ayu mengoh-mengoh. Mantannya wis gak ndedeg, guys. Ratu gak deket nih, Pak. Ya, pelanggan. Lah. Oh, ya tak kursi-kursine kabeh. Kayak sumber, Bang. Iya trek kok ya, coba ta, Bro. Sobat omongan ngoceh ae. Kasih tahu. Lah, Kayak Mas. Ini masku sing barep. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Nyambut. Dino iki manten iki raja iki. Diladeni. Lu gedal. Tak diso. Rajane kan ngandang lho kowe. Kowe mangan aja njupuk aku. Kok dikeket aku. Anakku kembar. Kembar enggak suka. Nggih, ngapunten lho Dewi. Kok disambi sak Nggih. Ini gue kipas ora, Mbak? Pas aku dikeket kan wis ini. Penting kalau bawa ini. Pasangnya cakapan. Yang golane wis jaya. Lho kaya mirip-mirip. Mirip-mirip. Mirip-mirip pirenge. Mirip rupa jahe ngono kan. Mirip-mirip ngedul. Tapi umur ada rene kan? Aku sih boleh. Gue takut nambah, aduh kok senengan itu wirawi itu tidak ini rumah motor. Tak mono, dhewe iku kan buku motor nikahe. Lah iya kan montoran kan enak, kayak rono montoran ini gitu mobil. Hargane pengen tak tuku ae. Lalu aku, le satu ya untuk bensin, nilainya 100. Terus tak isi 50.000. Bensin mobil 50.000, malah motor apa piye? Nah, motor 50.000 bak. Arah yo like lho. Lah iya. Lah aku numpak iso delet ae bar ya. Lu kan jatah apa sebungkus belum Iki bensin ora anu lho tuku dhewe ya bensine. Kali dia jambu ngono aja. anu saiki enak ya. Apa? Pernah tak udah ya? Trompet, bang trompet. Gue udah pakai. Saya didukung ya, didukung. Bukan trompet. Itu kan ada ya. Napa? Nek kono. Ya nungguin ning kono.
Kok ora makan. Iya tapi orang bakal sih. Kamari gawa ngono ae. Tok lho. Balik dulu. Enggak. Kok ngono buri ya? Samping. Ada pemerintahan Wis Saking akar perhatikan kata jauh panggilipun Bapak Sudiono kalian ibu diganti tak perlu sos penghormat ugi tambah pangesti pangputra ingkang sampun lelembaran peperan agung berkah ugi anggilipun tansah katuraken berkahipun sholawat ugi salam tansah katuraken dumateng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mustikaning jagat ingkang dados panutan ibat ingkang negahaken merpilih kaleresan mugi kula lan panjenengan sami ingkang saged lelanggan punika ingkang nganut agama Islam sedaya kaum muslimin muslimat benjang sak mangke tansah pikantuk kanugrah kapitulan Gusti kanthi arus syafaat ila dunya hadal akhirat sadurunge para wedhi muni dawuh anggih kula kemawon minangkani paling atur kapatah sing sareng panjenenganipun Bapak Sudiono Ibu Sujarati ngawak anak berkah kebulu kapiji ingkang hasil trainan kami Sri Poko kalau tidak upacara adat diri dorakan satu lampah wajib kelatah Raja Sari Sawahan Madi hewan dini ingkang sepindah rantaman kang budi bakal sing buku bintang purnani kanti pamiji pinanganten salimbit kanti kusumane ayah Allah bina sekmawati ingkang pamis kuatening lalat dan saking lumadan anggilipun tepas sing wani kapuri kang rineng kanthi anggene pesaswa ada kang winastan panggih silat mojo pinatemantik kapuri kang rinang kang pangestu sasono anggene sama kita parmodo kang rinang kang pangestu kapuri anggene nanggo pangestu sidat dia kapuri anggene pun kalajeng kanthi saton adat kanthi kumandang wae sing ayat suci Al-Qur'anul Karim kapiliji ingkang jangke paring purna kapuri kang winastan anggenipun daya langkung atur pambagya harjo pasrah kalajeng panampi kapuri kang nganggo pangestu kiratan kalendran rasul ing tolongan satria kang binaya atu ugi pangestu sinedya kanthi kasampurane kiratan kalendran rasul ing busana kasatria jangka pikanthi paharikan kasampurnaning sak manggitang dinarum kanthi pengeling khas Sembara utawi Panduwa Dengi angin mekaten arantaming rinung poko rejeneng upacara adat widi widono ingkang sampun siningker wonten ing laladan Raja Sari Sawahan Madi kapuri pinarak langgakan ti prasoji sinambi hangran buto laksitaning pahargan ingkang badhe lumampah lumantar angin keparmos mekaten arantaming rinung poko rejeneng upacara adat widi widono ingkang sampun kapula sebab mudyang keparmos pinarak langgakan ti prasoji kasun angin hangrantu toto laksitaning rantaman ingkang badhe lumampah lumantar pangestu lumantari para wanca saking kadang profesional musik dajale ingkang sampun kuncer kondangi kaloka lumantar angin keparenga kanthi kasil pambuka ungles rebenging Mataram sinuwuk angin gongso lukanata kapuri menika kapuri keparmo sumangga hamidit minangkani nyak sepening sasana jangka pik amut ing adat ingkang sampun Bola sak kromo to, Mbak. Monggo Mas Masinto. Ada solo iya toh, nek dadang sapa wedok iso ita itu. Jajane dadang ku yo nujai galengan. Ayo.
ora peralih duit minggu. Lah iya. Sesek mangke lek ketek pira? Anu. Apa? Gas kaca. Ya. Dah salah. matur gumanipun Mas Manto kapuri kancanipun kabur angin mekaten angin hanglos sangiro ngati busana sampun ing pangti uri kabudaya kang sampun sapanengan nuwun arti widi Halo guys, zoom. Linanggung pangestu sinedya ingkang sampun tumapak tataning adat widi wibono ingkang sampun kangge singker wonten laladan Rejosari. Winantu pangkormatan ingkang satanah adat widi ingkang sampun lumampah anggen wis tinarbuka wiwaraning panti busana. Ananging menika warnaning trijat moji pinangan kusumaning Alvina Sukmawati kang wis tumapak anut adating widi wijil saking palereman pinuju wonten ing sasana Jampar kang rinegu. Pinarung pangestu sinedya ingkang sampun katumapak kang winastan pangestu Arep ing kautaman kang dinaya langkung kang wis dadi tumapak pangestu ngagem indahing prameswari nata tinon anmodya rama bir pating calorot kaki kilat asesina amucap di lumangsana kanthi bebungah kanthi sumringah panggilipun Pendetawa Bapak Sugiono dalasan Ibu Sujarti ananging pinggah wonten ing sasana Dampar Kencana kang wis dadi paleremanipun Siratmadja pinanganten putri
Gondo kang melatih rinonce kebak-kebak kang wis ngagem busana prameswari lamun tokong cilok jero kadinur ing cahya pangestu kang sinedya ugi ngagem busana kang winastan anggenipun melatih kang rinonce semendal anggen keparangos mampir lagi kang wis dadi sarwi lan pantese kang winatan anggen keparangos tinapi sarating sarana anggenipun dahar kembi unjuk anggen rasa perwitosari kang tinepeng kang minangka dateng sarating sarana kang lumampah pangestu sinedyane anggenipun ibu Diririas Deni Wedi Organizer ingkang siji saking tlatah Sidomulyo lamun to anggen keparana sarating sarana kang tinampi anggenipun nderekaken mabudayan Jawi abot satataning adat Widi Widono kang wis dadi adat sarating sarana linanggung pangestu kanthi pambedhali Sekar Adi Manca warni kang winastan Kalpataru Diwandari Jayandari wira sinebat anggen pambedhali Sekar Adi Manca warni kang winastan Kalpataru Diwandari Jayandari minangka kagem jejangkepaning Apolo Kromo sarating sarana kang linampi anggen keparangna kusumaning ayu gempil wujuding minangka jejangkepaning Apolo Kromo Dimas Bagus Hasnanda Nopan ingkang sampun linangkung pangestu anuting adat Widi Widono mugia kesempatan sampun tumapak ing pangestu pangajaping pambedhali Sekar Adi Manca warti kawinastan Kalpataru Diwandari Jayandari sampun kasembatan kawisidan piriji wonten ing sasana dampar irinenggo kursi gading kencana kang widanti palaramanipun kusumaning ayu lamun to anggennya sampun kasembatan kawisidan sarating sarana anggen pinanganten sarimbit sampun tumapak anggen kepareng linangkung pangestu sinedya endah prameswari tumapak anggen kepareng sampun lumampah wonten ing anuting adat anggen supo kanthi gembira lumampah jangkepe panah panjenenganipun pepunden kala Bapak Sugiono belasan Ibu Sujarti lamun tan pangestu kaparangan belasan Ibu Pangrengga Busana sampun kang wis asta pangestu anggenipun lampah tatoning adat ndukaping acara ingkang kaping 3 samapta anggen keparangan daya kang pangestu kang linangkung kang daya kang dadi lumampah anggen keparana sampun kasebatan syarat dungkap pamijil pinanganten kusumaning ayu Alvina Sukmawati katitik wonten ing Surya 19 Candra 11 Warsa kalih ewu selangkung tumapak pinanganten sarimbit ingkang badhe lelampahan kanthi asasana panggih pinanganten sarimbit